Para ning kadhep kumelap pindha pangawening Sang Dwija lunging kadung malengkung katiping maruta manda Kanjeng Rama Penemban sareng paduka wonten setinggil ingkang putra Danapati ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing sahandap sampeyan paduka Kanjeng Rama Penemban kawono nuwun. Iya nggih putraku Prabu Danapati ingsun tampa pangabektinira pangestunipun bapa tumrap marang jeneng para putraku sinuwun Danapati. Inggih dhateng pamunjuk saengga jimat paribih Kanjeng Rama Penemban. Sang Abdi Penemban Begawan Wisrawa Abdi Paduka wis tungkara ugi ngaturaken pangabekti Penemban. Iya Begawan wis tungkara. Bektimu wis ingsun tampa wibos padha-padha Penemban. Sembah kula kunjuk Sang Abdi Penemban. Iya Patih Banindra ingsun tampa sembahmu Patih Banindra. Duh Kanjeng Rama. Kagiat raos sing manah kula. Dupi Kanjeng Rama rawuh ing stinggil mboten paring dawuh langkung rumiyin. Menapa Kanjeng Rama badhe paring bendu dhumateng putra Danapati? Prabu Danapati putraning ingsun babar pisanipun bapa ora bakal paring bendu marang paduka Prabu Danapati. Kapara yang ana kepareng paduka norake tang klungsu-klungsupun bapa bakal nderek udu. Yaiku kepengin majarake marang petenging panggalih paduka Prabu Danapati. Duh Kanjeng Rama sesembahan kula. Estunipun ingkang putra mboten hanggadhe manah ingkang ribet kok Rama. Nggih Danapati. Dawuh paduka kang mengkono mau labet jira kulup ora krasa gawe ribet marang wong tuwa. Nggih paduka aja selak. Wektu iki paduka lagi menggalih marang sawijining putri kang dadi caraning panggalihku. Yaiku putraning Yai Prabu Sumali Ngalengka kang asesilih Dewi Sukeksi. Nanging rumangsa put keng penggalih jalaran putraku durung mengkoni kawruh sastra jendra kang dadi pamintaning Dewi Sukeksi. Nggih Prabu Danapati. Orang jeneng pun bapa ndisiki marang keparenging Gusti. Paduka aja kuwatir. Mengko pun bapa ingkang keduga mupuh sembaraning Radyan Jambu Mangli lan uga pun bapa ingkang bakal minangkani apa kang dadi pamintaning Dewi Sukeksi nggih Prabu Danapati. Duh Kanjeng Rama sesembahan kula. Dosa menapa ingkang kula sandhang Rama. Ingkang putra sampun dewasa jebul gesang kula betul saged mentas piyambak. Namung tansah damel ripeting panggalih paduka Kanjeng Rama Penemban. Nggih. Wis dadi kewajibaning wong tuwa netepi marang tembung anak polah bapa paradah nggih. Kang jumur sesembahan kula. Kados boten wonten atur ingkang saklangkung utami.
namung kejawi ngaturaken sanget agenging panuwun hawit saking kepareng paduka Kanjeng Rama badhe mula karamakaken dhumateng kula Rama dadi atur-atur miturut manut sumarah mring Gusti dene siji miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinalepan mring prahati putraku nggih sinuwun Danapati kasla kepengin nyumurupi paduka gandeng asta lawan Dewi Sukeksi pun bapa mundhut pamit tumuli budhal marang Praja Ngalengka pamuji paduka ingkang aja nganti kendhak dimen pun bapa lebet karya nggih Prabu Danapati nun inggih Kanjeng Rama sembah ing nderek jengkar paduka dumugi Ngalengka kanthi manggih raharja Kanjeng Rama Begawan wis tungkara apa dene Padih Banindra prayoga nanggon mulungguh ingsun mundhut pamit tumuli ngayit jiban luhur sakungkur kabeh kang padha lenggah muga tansah manggih hayu-hayu rahayu niskala pinyewat langening kalang nyewana klara pandamuncara dinone kekonang surung sorote tahan padang kasoan pacaring